wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Matur nuwun rawuhipun para sederek seiman, seislam, seihsan kanthi ridhonipun Gusti Allah, kula lanjenengan tesih saged nglampahi zikir sholawat Jibril. Niki kepareng atur sakedhik kersane guru kula nek mau sholawat utawa sholawatan boten dipun barengi kaliyan ngaos sakedhik niku minangkani kados dene dahar boten ngangge lawuh. Dadi nek seneng sholawat ning boten kalih ngaos ibarate kados dene dahar boten wonten lawuhe. Lawuh tok boten wonten segone nggih boten wareg boten puas. Lan iki sholawat saderenge zikir sholawat wonten mukadimah salajenge insyaallah kawula kawiti ngaos hikam sakedhik-sakedhik. Hikam niku jelasake beberapa hukumipun Gusti Allah. Aturan tata cara uripipun kula lanjenengan dipun ridhoni dhateng Gusti Allah saged dados kekasihipun Gusti Allah. Niki ayatipun mukadimahipun kawula aturaken sakniki benjang saklajenge saged sakedhik-sakedhik dipun waos kitabe. Lan niki mukadimahe kanthi dipun kawiti ayat Bismillahirrahmanirrahim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Niki nek ahli nahwu anggenipun maos wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni niku kemecap ni domir kula niki dipun embel-embeli wonten moni ni ning alon boten jaher. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.